Bukti Pakde pur kala wau. Monggo Pakde. Keluarga besar saking Solo monggo. Nguter Krisa Selogiri Sukoharjo monggo bergoyang bersama dengan Jelas Nada. Pandoyo asik. Monggo Pakde. Sik ala tir kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditabani. Bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa nggawa.
Iki mau nuhani dawuh pamengku gati Cahayu. Iyo spesial kagem Pak Niku Warso 71 ugi tan kantun kagem Mas Grandong Ciputat bergoyang juga spesial kagem Putih Cokenya Indonesia. Ayo Pak De, mriki Pak De. Tak gendong kemana-mana. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku monggo Cahayu Pak Bandoyo asik Pak Dengasto Mas Supri wong ayu enggal bali kanggo nambah nikangane ati nadyan sakedepe netra ati gelo muga antuk tampa Gemolong Sragen Niki to, membermu ya Mas. iki ya Solo Raya. Mantap. Mantap Pak De. Masukin Dik. Nanu. Kekawa ingin kawan-kawan siram wis teko Kemana-mana. seneng ati dadi gelo tak keleki sliramu ra Sragen bergoyang Mas Supri. ayo Pak Supri. Mas Supri. Oh Mas, oke baik. Ayo Mas Supri. Mas Supri. Ayo. Aijan yang ra kerja ora jajan. Ayo Mas Supri. Wes pirang tahun lawase ana kene konten dislirane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Mas Supri. Rasa saya suwe saya anak kambing saya ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibangkon ayo Mas wong ayu enggal bali kanggo nambah nikangane ati nadyan sakedepe netra ati gelo muga antuk tampa Hai Mas
Supri. Oh jeh, bablas ke ninggal katresnan Dek Andi. Mas pokoknya. Yo. Nganti kegawa Jos. Ana di mana anak kambing saya. Spesial kagem Mas Supri. Sak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa masuk cayu
Sembah nuwun Mas Supri. Ya ampun, isin aku iki jane nampani. Buat di Mardiah, Mbak Anissa, ayo. Papujanku Mas Medi Cokek, salam-salam buat YouTuber. Ya, sampun Mbak Anissa, Mbak Mardiah, Mbak Anissa, Lucy. Mbak Mardiah, Mbak Lucy, terus Mbak Anissa ki dhewe iki ketemu aku ning wayangan bar njaluk foto. Mas Enggi sak pupuh telingsingan. Dawang bagus papujanku
kambing saya. Monggo Pak Bu Kediri bergoyang cowok wasik. Tirem tak sawang tambah manise ipo bunga yen aku nyandeng
Las nada pada semuanya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran golek mubeng-mubeng pijar anggon goleki ora krasa. Esok awan ati bengi ya nyanding slirane koplaknya Indonesia. Iyo, jelas nada untuk Anda semuanya. Ayo pasukan monggo Pak Dipur. Kiyal kita kendil. Si wes pirang taun lawase ana kene enteni slirane antu-antu nggonku nunggu nganti rambutku antuk topo. Monggo Pak Dipur. Ya Allah THR terima kasih banyak Mas Medi. Ya. Sapopo. Apa? GL. Nganti kagawa Mrs. Lisa Pak Dipur
copetnya Indonesia sik oke lemania wes pirang tahun lawase ono kene konten selirane biasa dik mayune ya Allah antu-antu kon nunggu nganti putih kabeh rambutku gelem moga antuk topo Mas Hengki kalajengaken GWL menika spesial kagem medine cokek sijine mie nganti kagawa THR Mas Demang. Oh ya Allah, cek ini ya Mas ya. Mang. Terima gaji banyak ya Allah Mas Demang. Terima kasih banyak. Mas Reja Widodo sabar ya habis ini ya Mas Reja ya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang pegel-pegel linu-linu care matik letih lesu moga Mas Demang pos solusinya. Oh, iki toh solusine. Oh, iki kayak bakal obat lho, Bu. Bocah kok. Ning opo sliramu tega ninggalku kaya tanpa dosa saking karo
aja sing ngomong Mas Medi niki pokoke. Aku ora ngomong apa-apa Mas Reja. Ragil sabar, sabar. Lah iya aku ora ngomong apa-apa to, Mas. Sak pupuh rak sabar. Siapa? Loh, Apa? kasih Medi. Medi Telingsingan Cok. sak pupuh. Oh, teling. Ya Allah, terima kasih banyak Mas Reja Widodo. Sak pupu telingsingan. Juragane bakso untuk marani sunduk kok. Ning opo sliramu tega ninggalaku kaya tanpa dosa atiku gak tegustiku menyowo ngapura Polo Centeng Indonesia Bokil mania Aja padha susukan yo uduke mateni. Ate parane kaya demang jarene kok wis mangkat lunga Ana kabeh saya. dianteni kaya jarene kok wis mangkat ono Mas Bukel Esek-esek. meh bawah bola coket warna-warna pandawane Nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung semene wae Jan campur sari kok apik yo ngene iki piye Apik to Mas, Ayo. luwi apik maneh nek sur ngono lho Mas. sing kemarin apik kene bro cokek iki kok Oh, oh iya. Lah iya Ya, Sing surne sing marai apik iki Mbah Kidang. Lah Pak Kidang mau engko pokoknya Mbak Kidang kudu diabsen. Ya toh? Heeh. Semu monggo. Kae. Terang sampun pepanggilan Esek. hari ini Lah Asoy nganti waktu perpisahan anane surga tresnani yo sembah nuwun Mas Bugel luar biasa Pak bolo Ragil, cokeknya Indonesia Mas Egi Mas Andi Pak Depur monggo. Pak Kasto. Aku gendong kemana-mana. Monggo Pak Kasto. Sik, sik, sik. Senajan
Ya ampun. Sat. Iki kanca dhewe kabeh kuwi. Kelingan. Napa? Apa kowe ora kelingan? Bablase kadung tresno iki. Kadung tresno spesial kagem Mas Reza Widodo. Juga spesial buat Mas Aditya Arisa Putra Pelindo 3 Semarang Tanjung Mas kan kantor Medhi Cokeknya Indonesia Boro Cokek Bukel Mania di seluruh Indonesia. Alamat wis katon tejane yen bom rongka ton mancorong aduh wiratane sinau
pinter Demang Neneng Cipa ayo Neng selamat us katon desane yen bom brongkaton mangkorong aduh wirakane sinawangsan ambosene buta-buta galak yen kesenut wimbo patut nyoto jati kapra kancil ganteng aduh lastari yo tani lopisa sarikmo kasihan bebasane kali ngan godhong sak lembar nimas kaya wis koncatan rasa sangsem ning atiku Mbah Demange ngono kuwi angger karo penyanyi ngebut terus kok. Kandhane Ranggo hitungan kok terusan kok. Loh kan? bacaane sarwasri jero baktiku Dari Mas Adit ya, disambut Mas. was lumayan amung kang mas paraning Spesial buat Mas Aditya, Arisa Putra, spesial Mas Adit. Pelindo 3 Semarang, Tanjung Mas. Selamat wus katon bejane yen bob brongkah ton mancara aduh wirakane sinawatan ambo sedih Yen kesenut wimbo patut nyoto jati Matur nuwun ya Mas Adit, dadak kirim duit barang. Mudah-mudahan sehat selalu, Amin. panjang umur, Jeh. tambah sukses. Amin. Nggih.